Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du. Dumateng para alim, para kiai, asatidz lan ugi mubaligh, ikhwan akhwat, jamaah riyallah ingkang kula hormati, pengurus yayasan perwakilan Kabupaten Brebes, monggo sareng-sareng ngaturake syukur kula panjenengan saged nindakaken amal wujud wasilah manakib dadosaken emut elinge maring Gusti Allah niki ketampi netepin wong sing ibadah ala to'ah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya hajatipun pun ijabahi, diilangaken kerupekane kanthi pengajeng-ajeng keluberan karomai Kanjeng Syekh sekaligus diakoni muridi lan murid sing demen loro syarate sing diakoni dening Kanjeng Syekh wong wau wonten mangkobak sapa wong kang guru maksude ngalap talqin torekoe wong sing ngalim tang alam napa ngalap talqin ya belajar dikir silsilah tekan Kanjeng Syekh sing dilakoni torekote kita nikulah wong sing dianggap murid niki supaya paham bab bokane wong sing ngomong menange uripe ora dadi murid dadi sing dianggap murid wis sing ngalap torekoe Kanjeng Syekh niki murid wis kaya niku demen demen ucapane len dilakoni katone gampang jebule angel saiki nek kula pan kepengin duit wong demen duit kira-kira udan mangkat ora. Nah niku wong demen ukurane kaya niku begitu juga demen maring Kanjeng Syekh susahe nemen. Saiki koreksi yen panjenengan mau ana janji panampat duit 5 juta kira-kira tekamene bile maksude kula nggo paham omongan ukuran wong demen kaya niku lho tapi mboten napa-napa wong kula yo nglakone kok tapi semua itu akan hilang cinta selain Allah lantaran demene ning Kanjeng Syekh enten dawuh ngeten Allahu azza wa jalla yuhibbul muttaqinal muhsinin as-sabirin wong sing disenengi dening Allah niku wong sing takwa nomor loro ne wonge sabar ala ta'ah sabar ala al-ma'siyah sabar nomor telune wong mau wong sing muhsinin bagus standar wong sing muhsin bagus cara teng hadis niku pun sebat sing dimaksud ihsan nopo ihsan jawab Kanjeng Nabi niku ngendikane oliya ibadah maring Allah ka'annaka taro kaya-kaya kon weruh fa illam tarahu fa innahu yara lamun tah ora bisa ndeleng memang ora mungkin ndeleng zate saiki ora mungkin yakina fa innahu yara ing sak temene Allah taala mirsani la saiki anjong mrene tahu diawasi ning Allah perasaane apa ora nyong takon delenge omongane gampang demen mirsani tapi nek kula panjenengan salat kira-kira merasa diawasi mboten jujur mawon apa gage pragat mboten kula niki seneng jawab sampean mboten durung seneng berarti bisa beda tenang maune mboten kula panjenengan pengasane pring sumbayang bayang apa anu kasih boleh duit bayang
niki kesyukuran kita kepahaman yang roh enten. Sebab roh bisa nolak. Asa bayang ngono, bayang padahal mboten kas golek duit. Kula wautaken, kira-kira merasa ditinggali dening Allah para ayong gambarane pri men apa ya? Niki. Sehingga kita waktu baca Fatihah dialog, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Datang panjenengan kula namung nyembah Gusti lan kula nyuwun tulung. Kowe enten perasaan bahasane kaya niku. Nek ngerti bahasa Arab niku maknane wau nyembah datang panjenengan ora madhep wis apa bae artine. Mari Allah wis ora sampean terjemahkan Qur'ane. Gendau menterjemahkan alhamdulillah ke puji susu mati yo. Orang pinter-pinter wis pokoke awit mulai takbiratul ihram nganti salam hudurul qalb hadirnya hati jangan putus niku ngoten. Lah niki ketemu pengertian kaya niku awit cilik durung tahu diterang nak kiai nang mubale pedium tapi ora apa-apa esiana waktu emen dirubah sikap-sikap waktu kalau panjenengan sholat jadi kayong dialog kayong cerita bicara nek ke anak kata roh ngoten maknane kaya-kaya anak sapa sira weruh nek ora ya merasa dirinya diawasi dilihat berarti nyong lagi sowan lagi madep iya kana abudu wis kaya niku diterusaken intine pertemuan roh hadirnya kepada Allah bahasa faqih niku khusyuk hudurul qalb niku niki mugi-mugi dibuka pintu hatinya men pengertian niki iso mantep pikirane ngandele ning Allah. Shalawat ugi salam kita katuraken dhateng Nabi Agung Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang dinten kiamah mugi-mugi diakoni lan ngekapi syafaate Allahumma amin. Kanthi wasilah kula panjenengan nindakaken amal zikir sing hakikate zikir kita ijazah ning Kanjeng Nabi. Syariate maring mursyid. Tapi mursyid sing nalken kula panjenengan iki weruh karo wong sing weruh. Karo wong sing weruh, karo wong sing weruh nganti tekan sahabat Ali. Silsilah kita. Lah sahabat Ali wong sing weruh Kanjeng Nabi. Lah niki cara ilmu tarekat kula padha weruh Kanjeng Nabi. Nyambung mboten niki? Lah niki mana wong sing disebut fa ilam tarahu fa innahu yaro. Merasa diawasi dari ruhnya benar-benar terasa. Nyong ayong urung bisa ora apa-apa ngerti dingin bae bisane mipil. Kepengin gelis bisa? Enten kitab ngendikane ngaten. Fa idza ayyaksibal khudura. Yen ana sapa sira kepengin ikhtiar kasal usaha. Khudura niku atine gampang dibuka nggo madhepe maring Allah. Apa maning lagi nunggang ngepit wong lagi dipikir ke mlebu ne pikire maneh ning ndi ora mboten napa-napa memang disite kudu pamaunan ora diakoni diarani bener bae niku sing sing kula getun ya Allah kok kenang apa bene saiki ya sing yen pengasane wis mbayang wis padha kenteng bae masalahe napa sing dadi masalah yen ngaku pangerane Allah niku roe ngoterane kaya nang kene gambarane sugeke pan anak apal-apalan nang madrasah marabuka pan anak dakwalno apal marabuka Allah rabbi wa ma dinuka islamu dini wa man apal tapi kira-kira aku anggar wis mati pisahe jasad karo roh kuping wis ora iso ngrungu mata wis ora iso mirsani cangkem wis ora iso omong irung ora iso ngambone rasa kira-kira roe jawab bayan niku pinter beli niki sing kudu pak iki dipahami ngundurane nang kene apa lan ana apel nyotene cangkem yen saiki mu bisa diapal nang bisa diwaca tapi besok nang kuburan mboten di dalil ya takon dalil tapi harus dalil ngablek lang ilmu
Niki memang wujude wong khusyuk niku hudurul khalq madhepe maring Allah. Ati roh madhepe. Lah saiki koreksi panjenengan wau jawab kula taken primening madhepe guyu-guyu berarti urung madhep. Madhep dang niat tok usolli fardhu dhuhri lah kowe madhep jerone niat niat ingsun sembahyang dhuhur patang rakaat makmum karena Allah kowe lah atine melu. Tapi barang wis bar Allahu akbar bubar. Niki kula pengalaman ngomong sebab nyong lakoni kira-kira nasib pada kali kula. Soalnya ngerti nyong orang dingin ini isin pan jawab mulane nyong takone. Ayo kowe. Lah saiki dipungkiri kepripun wong wis kecatet rokib karo adit. Ki mulai takbiratul ihram ta iya tapi barang maca Fatihah ilang duit to. Dicatet nang ini dene ora. Punya petugas spesifik Allah dan tidak bisa kalau panjangan tutup-tutupi mulanya aku tuh dipahami lah aku ngerti sedikit emin bisa kaya niku sarate emin aja ketutup namanya taksifu dibuka lidah kiri hamari wong sing dikit nalikannya dikit tetapi syarat wal akhdu'an syaikhin sahihun ma'dunun wal arifun billah ngerti guru wong sing sahih bener memahami ilmu yang terhormat orang dibaca tapi dilakoni diyakini roe sebab roh niku lokasi ini orang kaya kita gambarakan niki wujudnya ilmu yang terhormat roh niku duwe wilayah pitung nomor siji latifatul kholab wilayah yang roh sing nomor siji tempatnya nang isor yang susu kiwa coba demek endak gena nah niku roh namine latifatul geser sing nomor loro sebelah tengen lan iki aluse roh nang tengen seje narane namine latifatur ruhi lan iki wilayah sing kaya niku netepi tingkah lakune manungsa saben roh kaya tangan anggota jasad niku tangan sikil kuping cungur lah niki masing-masing anggota jasad dewek-dewek tugase tangan ora kaya sikil nggo pranti maem ora sendoke digapit nang jempol sikil ora beda tugas begitu juga roh beda tugas ayo niku lah panjenengan niki gambar dudu gambar komik dudu gambar ilmu kudu dipahami tole ngerti wis geser ning atas dhuwure latifatul qalb sisi susu kewan dhuwure lah niki namine roh bagian sing teng mriki beda namine latifatul sir nah tingkah lan tugas pegaweane niku beda karo latifatul qalb kowe kudu ngerti utarane biasa-biasa bae mereka kok terlambat masih ada kurang paham takon maring ahline ayo niku barang wis geser wilayah roh nang nomor papat niki sandure susu tengen demek lah niku ndure susu tengen ana wilayah roh roh sing tengriki beda karo sing nomor loro beda karo nomor telu beda nomor papat namine latifatul khafi fungsine apa nang ngriki engko diwaca nomor papat yen ndelenge kiye nah nomor lima nang pulung ati wilayah yang roh sing nang pun sebat menine pulung ati nomor lima lan iki pun sebat latifatul aqwa naik ke atas nomor enam la wilayah roh sing nang utek niki namine latifatun nafsi setan manjing mene seluruh tubuh bisa dijenging setan tapi engko nang jero ning wong wilayah sing pan dipun jagongi sing pan dikuasai niki loro nomor 6 karo nomor 1 lah niki engko setan sing diincer loro latifatul qalbi karo latifatun lagi engko setan kaya kowe sing diincer loro lama nomor 7 alu sing roh sanging soreng kulit sanduring daging rata awit bawah sikil bun-bunan nikulah dipun sebat wilayah rati latifah alusengro latifatul jasad atau latifatul kolam
nikulah aktivitase maring wong urip kudu dipahami. Lah, kepriman-men wong entuk kebahagiaan bisa terjadi sebab sing gawe bahagia orang niku Allah. Lah niki roh fungsine teng mriku pahami. Lah niki kudu terisi kalimat sing kaya niku la ilallah awit ning soreng sikil lan njog bun-buna nana tulisane. Lah nyong pantakon bisa ngerti, lah ki kudu ngaji. Tulisan sing nemplok nang roh, tulisan sing sebab oleh primen, sing oleh zikir wau ngalap oleh talqin, belajar zikir men diisi wonge kudu ain saikin sahih, bener-bener sahih wong ahli nalqin. Lorone ma'dzunun mendapat izin dari guru sebelumnya sebab sanate kalimat thayyibah sing kula panjenengan tampi talqine sing mursyid. Niku nganti tekan Kanjeng Nabi nganti malaikat Jibril sing Allah dadi langsung sing Gusti Allah ijazah la ilallah sampean zikir la qojo aku rasul angkusukum amena di perang kurang sekir ora dadi nek panjenengan langkae maneh hebate teng riko sampean kepengin dodole kaya wong walaris maca surat Waqiah ba'da asar diwaca. Wah, beda. Kula ngomong pengalaman ngaji ilmu hikmah kitab Syamsul Ma'arif. Barang wis mendalami Allah buka, oh, jebule enak ya qul la ilaha illallah. Ya, liku. Dadi yen kula pikir, amalane simpel, singkat, siapapun mampu. Wis tua, bisa, enom bisa, lagi sakit bisa. Allahu Akbar ke wong roe sing ana la ilallah. Mulane hebat. Sing nek wis kaya niku terisi panjenengan siap nggawa tiket roe wis ana. Mulane mau nang manakib kan janjine Kanjeng Syekh nek mboten pamel mune tak kabur. Sapa wong sing berguru ning ingsun kan kaya niku. Ditantang ora bakal susah uripe. Enak, hebat. Kanjeng Syekh ngendika janjine ning murid e kaya kowe nang kitab Jawahirul Maani ngendikane diwaca niku kana muridu wa muhabbi radhiyallahu an humus suada orang yang jadi muridnya Kanjeng Syekh wong-wong mangu kowe pan bagja uripe. Oh wong bagja sampean nang dodol wira-wira golek wis langene besing perek sampean enak kaya ngosi tunggu malaikat tok. Delenge tak sepi tapi duiteng ya ketuan. Nek wis koyo niku mulane sampean goleki sing sing enak bae nggih sing angel terus. Deleke jam 2 mangkat ora sembayang subuh balik malah dene ngasih wektu iya jebule wonge padha. Wis niku gambarane koyo niku sebab niki sing nanggung resiko apapun uripe kula panjenengan aja salah paham Allah. Nah, bon. Dadi wong mau sing wujude Gusti Allah janjikaken oleh roe mau jaminane mau qodaflahal mukminun pan entuk kebegjan ngaku imane bener-bener diterima sebab ana wong ngaku iman ditolak. Kula sering tak aturaken tapi sifate niki mung elingaken baleni. Jamane Kanjeng Nabi Sugeng enten seorang sahabat namine Abdullah bin Ubay sowan ning Kanjeng Nabi ngaku iman tolak. Gusti Allah turun ayat qolatil a'rab do ngucap sapa wong Arab. Lah niki menurut riwayat asbabun nuzul ayat niki namine wong Abdullah bin Ubay sawane Kanjeng Nabi ya Rasulullah kula niki wis iman. Lah niki malaikat Jibril bedul ngaturake dawuh ning Kanjeng Nabi wahyu domongi ku Abdullah bin Ubay kullam tu'minu aja ngomong sira iku moning ingsun iman aja walakin qulu aslamna ngucap ana sapa sira ingsun Islam. Bedane apa gun ngomong mone iman karo Islam kok ditolak. Diterangna ning Quran aja ngomong nyong iman, tapi ngomongane nyong Islam. Kaya niku. Sebab saat niku pelaksanaane oleh awit nang Mekah nganti tekan Medina bene ayat medun pengemut kaya niku. Sadurunge mboten enten. Dadi umure niku wis suwe oleh melu Islam. Tapi kok ditolak kulam tu'minu. Jebule Gusti Allah nuduhaken jawaban sing dimaksud kowe mau aja ngucap ingsun iman
walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Niku nalikane sing jenenge iman kuwi dimasuki diisi kaya niku. Berarti orang mau ning aku dhewe kaya sampean karo anak yang wong sing saiki dadi bojo kuwi adine apa kakange sih? Wong liyo ya, wong sejen, tapi sampean saiki dadi bojone wis halal, maune demek haram, apapun tidak boleh. Lah niki halal gara-gara ucapan tok. Kalo tampik nikahe pun waline ngomong ingsun tingkahaken Fatimah oleh sampean amine Ahmad kanthi mahar niki kontan niku jare bapane. Sampean jawab pripen kemutan beli wong selawas. Hah? Kulo tampi nikahe kanthi mahar duit 10.000 kon mung kaya kuwi tok ucapane. Mengucap lah niki hake sampean anake sing arane Fatimah coba. Yen kulo pikir nganggo akal cicat kurmane kulo tampi tok beko dadi hebat. Sampe Jakartanan barang kumpul duite balik dia kena boke apa nih bojone ini ngarake wong bisa nih ketemu gede anyar kok bau sing kandung peteng di dulang ya sampe nguyo napa yang boke ini ngurah ya kena boke ini bener beli sih jari sampe primen gue kira dipikir-pikir ke jelengi pegawai biasa tapi mengandung akidah mengandung ilmu orang domane bojone nomora orang nomor tua sampai muni speot besejen lah niku sebab sing jenenge ikatan. Begitu juga di torekot yen wis ditalkin ada ikatan ngungkuli ikatane karo bojo temut-temut primen. Nah yen ikatan yang tanorekot guru niku bisa menjamin wawo sing teng manakib bener wote. Nah jaminannya tekan ngendi nang kuburan oh ya wong malaikat beditong tang sampean wani beli karo mengandungan akhir wah urung tau kenal ditekan medun roe pan disiksa ora bisa wani tak obrak abrik ora swargane ora nerakane. Lah ki omongan anger wong ora ngelmu bisa darani takabur gulat mboten niki makome Kanjeng Sero wis beda sebab tingkatan roh nang akidah niku anak ikatan akidah tauhid nang makom syariat ana makom torekot ana makom makrifat ana makom hakikat kuwi tingkatane wis mlebu hakikat dadi kudu ngaji dingin dadi aja kiri-kiri mada aja Kanjeng Syekh niku wis yo wici sehingga apa wae sifate dalam wujudnya sing dimiliki Allah wis kaya-kaya nyurep maring awake. Dadi mulane niku wala maro aitu dalik ketika kula panjenengan dianggane ihsan lagi wong sing ihsan makome wis makom hakikat. Sehingga niku wow ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mawa ihsan apa sing ihsan ya anta buta ka annaka taro yen ta ana sapa sira ibadah kaya weruh kaya kaya ka annaka fa illam tarahu lamun ta ora iso ndeleng sapa sira memang cara zate ora iso tapi ditingali dari makrifatus sifat panjenengan kudu paham yen makrifate sampean geser wah saiki sampean ana wong bakar sate ora nyontor mambu ya dari jumure pe agi apa pilek lah sampean ngati sifat Allah mirsane kok kaya-kaya orang mon ini lang kawong lah ki sampean pilek ya sering pilek boleh lah niki mulane dioperasi men aja pilek supaya oleh dadi wong urip ke anak kataro nangi fa ilam tal fa inahu selalu mirsani mulane jangan lupa panjenengan komunikasi atine roe nang digon nang goreng motor Allah terus yen wis ditalkin wis nunggang motor selamat wis kadang-kadang wah macam-macam Allah ngeraksa inna hadza ibadi laisa laka alaihim sultana engko sing dijaga wong kiye niku sebab komunikatif terus nyambung terus karo Allah mboten nate kelalen niku sebab apa sebab wong zikir ismu zat nang jero neng roh
awit sing atine yen wis dipindah latifae niku seluruh tubuh zikir Allah Allah terus niki wong sing diakoni ning Allah inna aga ibadi mulane niku lah sing dirajek kaya bocah bayi diraksa dening ibune ya jampira mesti ibune ngikuti begitu ngak ngelilir mbok kene ngelir melu ngelir bener boleh sih muni nggih kaya tau sampean itu anak bayi malah sampai turunnya ngorok bojone melas orang ngerti bahasanya bayi begitu ngek jejeli buatan purun wong yang ngerti wong nenggoni buta ente yang beli barang wis dijejeli susu beli gelem demek kue teles jebule ipis yukut gayung wong siapa bayu nangis sore ngelongan sih bener beli sebab dadi nang kono nggo mawe iki ba yene emane samono ibune kurang turu kula gambaran akal dalil akal niki Allah lebih dari orang tua kepada anak ngraksane Allahu Akbar primen-men kaya kuwe roe aja pedot oleh eling maring Allah lah sebab ganjire Allah niku kaya niku ya niku wong sing kaya niku oleh madhepe ning Allah dadi wong urip lagi roe tercetak la ilallah mlaku ya wong kiye setan beli tahu ngadang beli tahu weruh krungu arane bewedi awas ana polisi durung weruh wonge be sampean meneh krungu arane para sedya nyopet le ora sida mulane anger kula nang pasar ana wong ana ilang ana wong sing iso ora sida oh boleh singsot anak polisi ngerti ini kerumuh arahnya durung meruwongnya bewi sarane jabatannya wis begitu juga tukang dikir niku wong sing dipun sepada zakir kue setan nang dikon setan Amerika wedi oras nang desane tok sampean tok wedine ora melaku dikawal selalu penjenengan dikawal dening Allah dijaga dirajak kaya gambaran akal wau oleh jaga wong tua maring bayi jadi tangisane sampean siji jerite Allah pun yang jerite sing kaya ngapa ngerti oke oh, jerite wong nyangga utang janjine anjung wis ejek jerite wong sing nampak duit beda bisa dia ngerti nyong nglakoni bener belikenya ngomong oh ya padam nyong kur bodoh tok nyong ngene nglakoni padahal nyong padam cerita satu tapi jeruane loro begitu juga wong mikir la ilallah padha jerite tapi jeruane sing beda kowe kudu dipahami mulane padha la ilallah itu tergantung nilai jeruane kaya niku ora asal mone la ilallah bapak nasi ngomong kan yo la ilallah fal dina wis talkinan apa pirang-pirang taun aja bae nilaine regane beda-beda wis bombong oh lan iku yen ikhtiare kaya niki panjenengan kudu zikir syaraté telu siji wis talken oleh zikir kudu dawam ajak nomor lorone sithik bener oleh zikir ya ucapane ya jeroan dilatih ora angel kok angel soten jari setan sing nomor telu kecuali sithik dawam ikhlas aja glendenge apa-apa yen wis kaya niku engko sampean dadi wong sing disebut wong sing pasrahe maring Allah loyal. Lah niki wong paling demen didemeni ning Allah wong kiye. Muncul dari dalam. Sing pun sebat bahasa tarekate khotir. Sebab apa sebut juga belajar seperti kita. Mulane lebih baik buktikan sesuatu yang baik dari dalam hati yang bersih. Lah niku bebas 9 unsur. Mengko muncul apik-apik. Marit Allah niku ngucur wong mau merupakan petunjuk sing nyetir zahir lan batine niku kok Allah. Sebab muncul gerake menungsa meneng karo obahe niku ana sing gerakna hakikate Allah, tapi nurut supire. Yen jerone supire iblis, ki wong gerake ngikuti iblis. Yen jerone tauhid iman Allah gerak menenge niki nuruti Allah. Olane yen upamane kula panjenengan wong lara,
siji njaluke sembahyang dingin wis waktu ngondenge nek ana waktu kian. Wong loro beda. Pada-pada ngaku Islame, sebab muncul dari dalamnya beda. Bayang isaklah suwe kian sesuwe mene untung. Siji-siji ora lah eman-eman tole. Lagi wong loro pada-pada kadang ngaku imane, tapi gerakan dalam beda. Lah nyok mantakon, gerakane njero sampean sing ngejak sing nyurung sapa? Wes jawab dewek-dewek nang jero ngate, ya. Niki getaran dari dalam ketika zikir yang al-qalb yahya. Hidup sebab hidup yang ati sebab nyala neng tauhid, nurul iman, cahaya neng iman. Mulane wau nek kula panjenengan fa iza ayyaksibal khuduro fa yujalisa ma'a syaikhihi. Yen kepengin dadi wong kebuka jagongan karo guru. Sebab niku bisa keluberan. Hoyo niku seki kalau gambarannya wong kalau beran anak ajudane bupati nyong camat begitu pan ngomong wani nyong rasane camat anak ajudane awas anak ajudane ajudan gue tutup bupati lah kok apa mana anak bupati ini wani ya wong anak ajudane bebeli gambarnya kayak niku tontone lah niki wong arep-arep keluberan kayak gue tutup kanjeng seh ush anak murid aja wani-wani tergantung kulone panjenengan sing dadi murid diapone beli dening kanjeng. Yen wis kaya kowe manake pepan telat maning beli. Aja emen kanjeng sing nglakoni mur. Tole aja ngan. Wong demen ngantuk sing didemeni repot to lho wis karo wong ngantuk. Ejen. Iya, yen slametan ngantuk bae berkate ndoke pan. Tapi anggap bangsa rosejen diliwati sampean salaman wis contoh sih gampang ngantuk diuga panjak salaman lah kowe kanjengnya nyalami sing melek-melek bae sing disalami geneng yang ora weruh durung pangkate ngono kudu bera-bera mambune wangi sampean terus gila kelengor-kelengor kok tempun naon para manake grobok mulanya suka jawero kurung kuat sih sama wis kenal wujudnya kanjeng saya boleh sih orang Abdul Qadir kaya kancane sampean bakul tahu li orang Abdul Qadir ya yang Abdul Qadir al Jailani ya orang laliku harus diakui sebagai murid wong sing oleh mahabbah demen mengko disalami anggar kaya niki hadir aja dikira mengenai orang hadir nyong orang weru aja roe urung iso mulanya sampai kenal karo aja mone karo presiden karo Bu Umi kenal beli oh buru-buru salaman iya niku jadi diakoni tapi ini bupati iya tapi yang KTP ini ana yang KTP ini langka ya lah mulanya sih diakoni kanjeng saya ibaratnya kanjeng saya niku mursyid guru wakil saking oleh silsilai kanjeng Nabi. Nah, bab silsilah iku nyambung sanate tekan Kanjeng Nabi lan iki wong sing diakoni muridi. Lah, yen wis koyo niku demene ana wujude, lah niki keluberan. Kepengin bener wis susahane wis cukup, tapi memang koyo niku wong ngajine ora gelem, mulane ya angel. Wong ngaji terus ya ora. Koyo niku insyaallah sebab niku enten keluberan amine. Kaya kanjeng saya keluberan mukjizate Nabi Isa sing bisa ngurip menakan mukjizate wong mati urip maning niku seluruh rasul yang terkenal 313 sing wajib diyakini sing kudu apal selawe niku mung siji Nabi Isa Nabi Ibrahim ya mukjizate orang urip na wong mati lah niku kenapa kanjeng saya umat kanjeng Nabi dudu apa dudu rasul kau nganti diwein koyok niku niku namine keluh beran apa salah orang salah wong keluh beran lah niki pengarep arep kula makome mung koyok niku ayak selu fayu jali sama asyihi bate para lumrah niku lah niki sing abanom tanganuk sering matur kali kula oh iya mulane hal-hal sing delenge sepele nang kitab langka tapi memang lelakon nang toreko niku beda mulane enten makna fa yujalisa ma'asyaihi
anak sapa sira jagongan karo guru wa taba'a irsyadi lan manut maring irsyad niku petunjuk syaikhihi syaikh kudu yen ora ora bakal sampean riwayate anak siji murid Kanjeng Syekh ya Syekh Ahmad so nani wali niku copot waline gara-gara orang nurut karo Kanjeng Syekh malah mangku babi sampean kelingan bae kowe memang kudu demo-demo telu murid Kanjeng Syekh namine Syekh Sonani wali Syekh gara-gara ngrek ya kowe mikir macam-macam lah agulan sehingga nyepelek kena akhirnya jadi wong sing pelayane warung wis kaya kowe pelayane warung ngingune babi gun miara babi ngeruki tembeleke anak apa wali jadi kaya kowe Kanjeng Syekh ora muatani memang itu sudah sunatullah ayo niku lah mulane kaya lanang wadon nang wis dikawin saku tuh manut maring sing lala malana siji wong takon karo Kanjeng Nabi mbokene kowe wis tuwa ngladeni anake loro begitu siji kakange niku sok nglekore nang Kanjeng Nabi adine tukang loro duit makane lha kaya iri kaya kowe kok ora tumiar ora to apa anak nang Kanjeng Nabi bae barang rutu-rutu mbokene krungu kon ngomong apa kaya yes ning Kanjeng Nabi apa wis ngono tinimbang kon kayong bingung nyong ya orang paham kon ning Kanjeng Nabi soan soan mature masalah siji duwe wong tua wadon anake loro lanang kabeh kakange wis seneng lekor nang Kanjeng Nabi anake loro duit miara maring ibune lha kiye bobote ndi soane Kanjeng Nabi ya memang bener kabeh kon ya bener tapi kiye kakange kon nang kene engko mbok mluberi maring kon lha niki makna yen kula perhatikan roha hakikate yen iri bener sebab pikirane dudu pikirane wong akidah tauhid pikirane pikiran hawa nafsu bisikan yang muncul cara akal memang pantes tapi cara rohani akidah tauhid niku Kanjeng Nabi mboten maito bener nak kabeh kon bener lagi kon bisa nek kaya kowe dongane kakange kon ayo kowe dadi diparil oleh kaya kowe bokene kon mesti nek kudune sing miara angel mulane Allah ngerubah faktor dua anak yang tadi satu seneng luruh duit gua bokene faktor yang lain dicarikan untuk menguntungkan ibunya anaknya ada yang ngawula karo Kanjeng loro-loro ini manfaatnya anak api aja dikira kon luruh duit rejeki ini kon karena kentengnya kon dudu keloberan sing kakange kon ini bukan anak sing kaya kue hari ngukumi Kanjeng Nabi kaya kue wah bukan anak ini kulah zaman Kanjeng Nabi yang setunggal riwayat kehidupan seorang sahabat mula ini kulupan dengan wow komunikasinya dengan Allah tadi dengan zikir yang insya Allah nikulah Gusti Rasul ngendikane wonten setunggal hadis ana ma'ahu idza zakarani ngendikane Gusti Allah ingsun Allah iku sartane wong sing padha eling berarti dia disandir terus karo Allah iya jadi nek wis kaya niku wujude wah enak niki niku ayate alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bidzikrillah tatma'innul qulub niku tenang tentrem tenang mboten rungsep sampean rungsep lho sih mboten alhamdulillah niku berarti tauhid niku sing menjamin oleh tenang uripe dibarengi ikuti pengakuane maring Gusti Allah sesembahane niku praktekke selalu eling-eling ing atiku zikiring ati terus Allah Allah nang digon mboten kenal waktu mboten kenal tempat senajan nang dureng motor eling atine nang WC eling sing eling atine ora dikir jahare ora nang WC dikir jahare ta ora oleh sing dikir atine terus jadikan latihan untuk menjadi perbuatan akhwal tingkah laku insya Allah pun betul usaha macam-macam ngokabe Allah sing ngomandoni ayo niku
sampai nanti orang pirang-pirang koyok niku akhirnya Allah Taala niku ndadosaken wujud wong sing diakoni inna hadza ibadi. Ora ana sing ganggu. Setan dadi khasude pe setan dirajeki wedi kok niku ning wong niku. Mulane monggo di dalam hal kula panjenengan ngamal zikir kula wau supaya oleh kula panjenengan dadosaken tingkah laku aja pedot engko watak sifat tak sifat li zakiriha. Ya, wong mau barek Allah litak oleh Gusti Allah emote maring wong mau sing zikir oleh perkara ulumuddiniyati wal asraril ghaibiyati. Asrar rahasia sing Gusti Allah dheweken wong kowe. Wa tasyadu min anwa'it tajali. Keagungan Allah dikatokna. Sapa bae termasuk panjenengan? Panjenengan kula aturaken setunggal riwayat. Robi ala dawa wong wadon, tapi perkara teluk oleh kabeh niku ilmune ya ladune wis kaya kowe rahasane Allah sering diweruhi. Heeh. Ana ngaturi panganan pirang-pirang ya sering. Nyumpan takone sampean sering ngaturi dateri apel nganti rong truk bleh. Boro-boro rong truk limangi jupe kudune golek diangel. Niki Robi aladawiya. Sebab makome wis tingkat koyok niku sebab modale wau zikire sing oleh perkara telu kumpul nang Robi'a. Dawam sidki ikhlas sekalian ajak kalah karo Rabi'ah. Mugi-mugi Allah paring pitulung, amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala nabiyil hasimi alihi wasallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hasimi Muhammadin wa ala alihi wasallim taslima. Allahumma salli ala nabiyyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima.